Lung. Lung. Nun. Kowe nang ndi? Mriki. Lungguh dhuwur. Pripun? Lungguh dhuwur. Oh nggih. Ngeten. Ya. Tangane malah kerik. Oh nggih. Wah. Angele. Tangane cumpen nih. Oh, kowe ngrek raimu. Oh nggih nggih siap iki lho wis iki lho. Wah. Budrekan. Anggere nang apa-apa kok muring. Kok cerewet. Cerewet yo men. Lho. Maksud ora. Wis ta. Kono gek tantangan kene melu. Ngomong ae. Ana pawongan sapa kowe? Antasena. Bali takon. Kumandang Garebo. Kumandang Garebo. Iya. Lho. Raden